Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, bet. Wah. Wah. Oh, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih, Gus. Sampeyan iso melu jeng nyelametke awak kula. Iya, Kakang. Matur nuwun nggih, Den. Pun nyelametke kali awak kula. Ndara niku pancen tresna kali ponokawan-ponokawan. Iya, ngono Kakang. Matur nuwun nggih, Gus. Nyelamet kali Petro. Iya. Kok suwe-suwe meng. Ayo Ndara Janaka sajahe sayah munggah kayangan ki dhuwur kok ya terus. Ah iya. Sampan kok dugi mriki. Ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Janaka saiki wis modern ya iso to milenial. Wah iya. Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang apa Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten, ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan plempertangga jiwa jambu diponirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok menen nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Ditelitit. Oh, prapun, Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi ditambahi T dhewe iki lho. Diteliti kok diteliti. Oh, dipeniti. Aja gampang diapusi ya Semar. Nggih. Aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Nggih. Yo bali yo. Nggih monggo. Lah ning kula Bathara Guru nek ngonangi pripun cobi? Kula tak takon. Sik mundura. Piye to? Mundura. Gara Janaka? Apa kaget aku bajikur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Asem. Sandak. Sapa rek duwer ngono? Aneh-aneh ora. Asem iku nangane. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sadurunge munggane kaya wis entuk cewek telu. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapae gak? Aku nek ora carane ngene iki. Kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Wadut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dinggo mel. Weh, wadut ora. Ora tak slametke. Kowe kok iso dadi ampuh. Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani truk pusangane Bathara Guru apa? Guntur. Guntur geni guntur angene ra apa-apa. Monggo sekolah sirahe mestangane Bathara Guru blodor. Aku nyakon nyamber aku ora gelem. Oh, aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta, ning Ngamarta mongko ana Ndara Janaka. Bathara Guru wadul karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi.
Gawe rencana liyane sing nyemerangi ning apa to? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Trada aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke nang Sela Kandhawaru Binangun. Pun kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Aku semiyah-miyah tumindak Angkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken badhe cemplungaken wonten kawaca Driplo menika. Menika mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur tapa iki lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging dahar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja ana ingkang ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Widiwa sing kaya jog teko kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine waton. Waton kayangan tentrem sauni-unimu, saunimu Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Iki dewa kok dunake ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le? Ora nyono babar pisan. Lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Nggir wayah ulun. Ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa Si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir. Lah kok dadi saiki Janaka malah ndedheku ana ing negara Ngamarta. Iki lelakon kepiye kahanane putra Ulun semban kula. Ulun pengayoman kula. Sang Hyang Jagat Girinata. Wanter pangandika paduka damel kagiat raos sing manah kula. Monggo klatriyan dangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma Iwah Koko Prabu Ndarawati. Sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger Kayiwangan. Lajeng niat kula menapa, gegayuhan kula menapa. Kula namung titah swantah ingkang paribasanipun sampun ngantos nglangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cebul nggayuh wulan wuta ngitung lintang. Gegayuhan ingkang boten satraju sak bobot kalewan kegiatanipun ingkang wayah tartemtu boten badhe kula tindakaken pukulun. Nanging keng menapa paduka paring dawuh dene kula damel risak kayangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa. Arjuna ora ana jamak lumaring ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan kelawan jeneng kita lan para Pandhawa. Sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mbuya gawe-gawe. Ulun mbuya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya. Wah, ngaku ora.
Kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang mukti apa? Kurang kepomo apa uripmu Janaka teko kowe ngopyak kayuwangan. Gawe isine Werkudara. Wah, banting ambyar. Sik to. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk yen dadi cah bagus. Kok sik to? Arjuna nonton maring ajaw. Larah-larahe piye? Kapejauno kapedhau dodo kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun Jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok sengen karo adimu kowe ndukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Iwang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karuwan nyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang Jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, aja kesusu. Ayo, ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adhiku lanang lak pecah ndase. Tatan nyamah karo jenenge Janaka kowe ngorek-orek pasur yaning Arjuna. Ayo jandun karo aku. Yen pancen kowe menungso sing gawe iranging Iwang Pikulun Jatimurti, metu njaba kaya apa aku sing mati ning ngrepat kepanasan. Iki ngopo Kakang Semar? Ana wong kok ndleming dhewe iki. Arjuna, wonten dawuh mundur sik. Inggih. Werkudara? Piye? Weruh ta kowe? Yo. Ana pira Janaka? Loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka jaluk ngapura. Minjang Malik menika nganggo hitung-hitung. Bokong digajul sak kayange. Wah, mergo kemerangsang. Ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lho iki Kakang Semar kok ning kene? Nggih. Lah ngopo Kakang? Nderekke Ndara Janaka, Kakang Semar aja edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Pang Pikulun Narada menika dos pundi? Wis kono, petungan dhisik karena kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa to sababe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare rak kowe tak kandhani ya. Arjuna Werkudara, Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyelametke karo Kakang Semar nala gareng karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare ming perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Iwang Pikulun Manikmaya merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pikulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pikulun. Iya. Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo gareng karo Petruk. Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul.
Wis ngono wae. Bukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ah buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tumrapaku kaya ngono kuwi. Oh lah. Lah dadi kanan kaya kados mekaten menika mergi wang pikulun manik moyo pakartinipun ngaten menika Bukulun. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh mara gage sawangan. Apa ulun ujar lelamisan tegese ulun goro, ulun boyagara. Sawangen iki Arjuna malah lenggah ana ing Selakanda waru binangun. Kresna Werkudara Arjuna ingkang kisirnakna. Nyun mapunten ulun kula sampun nyobi kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra mboten tumama. Apa kita ora keduga malik yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa. Sampun kula wong sak wangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng Pukulun. Lho. Apa merga wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggal-senggol mboten ageng-ageng Pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara apa? Arjuna ingkang iki sirnakna. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka ora tedas. Gada rujak pala ora temama. Arjuna lunten bar paring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Ngapunten Pukulun, pusaka kula mboten tumama sedayanipun. Arjuna Wanun adawuh. Wah, loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembela sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita, kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Ulun. Pukulun. Lali. Terus alus mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon Pukulun minta maaf. Kalian Kakang Semar kalian Lolo Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka Pukulun boten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk. Taunana Windanana kula mboten badhe mandhap saking Selakanda waru binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun, ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namaaken Guntur geni Guntur anggen Pukulun. Cestri Sula kula mboten aji. Monggo kula aturi namaaken Kresna kepiye? Lah semonggo, monggo. Paduka Pukulun mboten nyuwun mangapunten dhateng Kakang Semar kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngamuk. Mongko nek ngamuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya betul sekali. Mumpung kula lagi kebelet Pukulun. Napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh cilaka iki kepiye? Iwon, sampeyan iki ya Kakang Trada malah mbelani dhateng Janaka. Kula pun matur to. Narada niku ora kewengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindake elek, Narada arep melu sapa-sapa niku dados purba wasisaning Bathara Narada. Saniki sing tak anggap bener niku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nalagaring, nyelametke Petruk. Mula kula yo melu karo Janaka niki ora tak dianggep dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Waton Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun Narada. Ngelih tenan aku. Janaka kok sambat ngelih ora. Mau ora mangan apa aduh Pukulun Narada golek ki siomay. Ah. Ayangan kok ana siomay barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ora.
Lajeng kula kedah kados pundi Pukulun? Nyuwun ngapunten dhateng Kakang Semar. Kakang Ismaya, piye? Kula nyuwun pangapunten, Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong ki nek nglunggana keluputan ora bakal baleni lan nyuwun ngapura. Kuwi apik-apike menungso. Dadi sakai keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik maya, kowe iki mustikaning dewa. Ditulak, ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih, Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Tenan, lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana. Nggih. Ayo salin. Mengko Pelemertangga Jiwa jambutipun Nirmala taka mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestaken jawab.